520 akhirnya rampung guys, iki guys luar biasa. Jadi bis terakhir sing stay nang kene. Jadi ya Mbak Nancy iki, waduh, makasih lo sudah mengunjungi kita-kita, membagi cerita. Hati-hati ya. Sehat selalu, panjang umur. Yo, dadah. Oke, siap-siap. Iki the end of the story. Wes menurut senja sudah mulai kelihatan. Seliku. Wow. This was amazing. Amazing experience iki. Pengalaman luar biasa. 3 hari 2 malam bis ini stay di sini. Mergo urung mari-mari akhirnya iki terus wis iso. Berarti engko nek urung sida budal saiki engko bengi bakale 3 hari 3 malam. Wow. Amazing Grace. Amazing Grace. Last. Mulai song bunyi. Oh, gitu telepon anake. Akhirnya selesai, Lili iso lego kari mulih tok. Tapi jane arep dimulihke bengi iki tapi ora e. Dadi mbuh iki arep ngeslah nganggo jam apa meneh. Soale kan rutene ora Cilacap bis iki. Bis iki rutene kan Purwokerto via Wonosobo. Dadi marai bingung. Ora iso ngeslah saka kene. Kita nonton sunset dulu. Nah, nonton sunset 5:30 ki. Rampung pas sunset. Wow. Akhirnya rampung pas sunset. Wow. Lah iya. Rampung pas sunset. Wow. Oke. Sunset di Seliku. Selesai saat sunset. Gokil, men. Pas sunset kilili dulu sunset ya melaku rono. Senja di Seliku Cilacap. Wah, ketutupan awan, sayang sekali lur senjanya ketutupan awan. Oke, tak sambung meneh engko guys. Wis rampung barangnya, mulai ditoto karo Mas Dwi lan Mas Chandra. Finally, akhirnya in the end of story. Lenggara pikir mereka seharian. Mereka ini kerja dari jam, aku mau dulu pertama mulai kerja 5:30 nganti saiki 5:30 meneh. Wow. Rolas jam leren pas mangan awan tok. Ngeri. Salut buat montir-montir ini yang kerja di sini, yang aku dulu dhewe. Wow. Amazing. Yo, driver Lili, kru yang bertugas juga tidak kurang-kurang le menehi suguhan maksude. Entek apa kopi, apa wedang, apa-apa, rokok mesti ora. Pasti tidak kurang-kurang. Mergo mereka memang layak. They deserve to be appreciated. Edian. Ya lah, guys. Luar biasa, guys. Akhirnya rampung. Tinggal mulih lah. Iki mulih kapan? Nunggu ceritanya, aku juga penasaran bakal mulai kapan. Kok bakal entuk klarifikasi sekolah Lili mulai kapan? Soalnya ini bisa kan orang rute sekolah ini. Jadi bakal lebih apa kok Gunung Purwokerto sih lagi mulai? Nobody knows. Apa bakal sekolah ini ngosong tekan Jogja? Orang ngerti, pokoknya kok didelok ya. Ada apa ini? Mau apa lagi guys? Ana sing urung beres apa beres ya apa. Arep dilebok nang ana. Kelingan ke zaman aku nglebokke ban karo Yusril kae. Abote guys. Ban bes yo abote semono, mulai nek ketlindes ya remuk tenan. Dut,
Makan malam apa, ayo? Tak traktir. Makan malam apa, ayo? Tak traktir. Tenan lho iki, wi. Wah, wah iki. Lah yo nang endi? Sebelah endi bareng lho. Pokoknya aku respect banget karo kalian berdua. You are the heroes of Sugeng Rahayu Bus in Sleko Cilacap. Mereka kerja dari matahari terbit sampai matahari terbenam. Gokil. Orang yang satu bis, banyak bis di Sambi tadi. Luar biasa loh, sambil ini, terus itu, harus ini, harus itu. Wow. Ini cara aku tekuis jeblok. Tapi mereka mampu, luar biasa. Hero. Terus rampung ini, alhamdulillah. Mundur sikit jadi. Ush, sip. Cibuk dongkrak. Duh. Oke. Well. Harus ada apresiasi lur. Tapi panjang ini ki posisinya anu dilematis. Dilematis tak jelas ki. Ini ki posisinya dilematis. Dilematis sih piye? Wong sing perpal ngene otomatis kan pendapatan juga ndak ada. Maksudnya duit kan juga ndak banyak. Kudu urip kudu bertahan hidup ngene, kudu anu apa nyediake apa kanggo montir juga kan gitu kan. Iki wis 3 dino, 2 hari kan wis pira duite sing tokke kru. Terutama Mas Lili ngene. Arep ngetoke kuwi ya pancen. Ya kuwi dilematis sing ngono. Tapi pan harus juga anu mikir montir yang kerja dari matahari terbit sama matahari terbenam yo ngene. Luar biasa. Malah nek perpal ngene iki waduh pesake. Malah nek tak bela-belani anu gelem ngenteni aku iki. Kudune kan aku nek pomo mule saka isu mari 995 meneh kan iso tapi yo kuwi. Kanca Pak wis kadung wis kenal lah dhewe kok tak anggap kanca dhewe yo apa ora aku ya apa ora dhewe tak tunggoni nganti bisa rampung. Luar biasa Mas Lili, luar biasa terutama montir-montir yang bertugas ini, Mas Chandra, Mas Dwi, wow, kelas dunia. Tak acungi jempol, nek jempolku ana 40 tak acungke kabeh. Mantap. Lerene mung kaya ngono, Cok. Ning mangan tok, selebihnya oh. Aku dhewe nganti bergidik ngeri. Aku ora iso kerja sekaya ngono nganti jame akeh kuwi. Mantap. Salut. Kani, the hero of the day. Today. Arep digone ning ndi, Mas? Gorono. Oh, ngedone alat-alat ya? Oke, arep digorono lur. Ayo kita bareng sang pahlawan Mas Chandra. Mas Dwi montir Dwi gandul nanggone bagasi. Mantap. Iki lho.
Sang pahlawan. It's finally finished. Iso melaku. Lah engko bar iki nang ndi? Ikuti terus. Muga-muga iso tak video ya, nek baterai isih, nek memori isih, muga-muga iso tak lakoni nang ndi. Tapi urung ngerti aku mulih engko bareng iki apa ora. Ditonton bae videone ya kawan. Lan muga-muga isih iso ngom video. Engko nek ra iso ya mohon maaf, aku nganggo cerita cangkem bae. Mantap. Selesai. Mantap. Kok kene iki arep kenang apa kok digorene? Kan alat-alate kan abot nek digowo mlaku. Habis itu kok kene alat-alate dilenggon bagasi ku mau didukne mlebokke nggon kuwi ruangan kae sing wis tak critakke nang video sebelumnya. Ruangane para nggo nyimpan-nyimpan barang kae. Ruangane para montir. Nggo nyimpan-nyimpan barang. Ya, ruangan kono lho. Luar biasa. Oke lur, ngono ceritane. Wis ya, cukup. Tak sambung meneh engko nek menawa ana info selanjutnya. Sing jelas saiki bisa sisa wis dadi. Ora arep mulih anggo jam sapa? Tunggu tanggal anu, tunggu videonya selanjutnya ya. Thank you aja lali dilakar di subscribe. Muga-muga kabeh padha seneng, sehat, bagus, para rayu, selamat dong.